Jan seni tenan iki. Ana gambyonge. Bocah kok le ambudaya kok kaya ngene gedhe dhuwur. Tur awake iki bengkah. Napa? Bengkak. Bengkah. Oh, bengkah. Maksud iki sampean iki rak piyayi putri ning rak dedege utawa tata gelar rak kaya wong lanang to, Nduk. Pundhake Trajumas. Oh, nggih. Payudara muya denta. Lambunge nawon kemit cethik mungal kentol kiyal angemanak pupune mokang gasir. Kecete lenggang moyo-moyo lek mlaku semu jinjit narik kawigaten pone nek disawang saka mburi. Wah, jan. Bayangane wong terus rena-rena. Nok arepe ngaturke apa? Ini rak ana daleme Bapak Haji Mujianto. Nggih, kagungan kersa mala kramakaken ingkang putri napa putra Rama? Ingkang wis putra putri wong dadi siji kok Cahayu. Oh nggih. Paring dedonga bakune nggih dumateng temanten kekalih Rama. Piye-piye? Paring dedonga. Oh ya ngono lho ya. Sing rada jelas bapak ki wis rada suda pamireng. Jebule cuk getan bocah ki. Nggih mboten. Eneng pake ora pati krungu titik lek Dedonga iki maksude ndongake karo kaki nini temanten. Nggih, leres. Coba kowe ndonga apa? Aja nganti kleru dongamu lho Cahayu. Mboten. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan balai wisma tansah atot runtut pindha mimilan mintuna dados kaken-kaken lan inen-inen boten pinisahake donya ketkaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah. Iya. Semanten ugi dumateng Bapak sinten kala wau? Bapak Haji Mujianto. Bapak Haji Mujianto mugi-mugi anggenipun miwaha putra mahargya siwi mboten wonten alangan setunggal menapa pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan kecukupan sandang pangan lan papan ayam tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sami rawuh kula dongaaken mugi-mugi panjang yuswanipun, pinaringan bagas kuwarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah, kena kanggo membangun omah, kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Tenan mletek pikiranmu. Oh nggih. Dadi sembodo dikai bathuk. Lah nggih mboten wonten bathuke pranggih malah no
Medeni to. Oh sing penting pancen bathuke ya, Nduk. Oh nggih. Wong wadon iku kudu duwe bathuk. Lah nggih, bathuk ngisor dhuwur. Wah, sing dadi tamburin mesem. Diomongi bathuk ngisor dhuwur sembayangne bojone. Jawane ngono ya, Nduk. Nggih. Nandasari Cahayu. Dawuh. Kowe saiki nembang, aku tak bebasne pilihanmu tembang apa? Ana tembang rembulan kasmaran ngono. Dadi aja kokean sing versi ala dangdut to. Dangdut tetep diwenehi. Iya ta? Ngaten. Ya aku ngerti nek kowe pinter dangdut. Saya coba akhir sebuah cerita kayak piye, Nduk? Titik pas nggon rap tok. Tak jadah ya. Oh nggih. Nggih. Bocah ki apa-apa apik niki, Pak. Niki kula didik mulai kelas 2 SD, Pak. Ora ngira dadi bocah ayune kaya ngene. Nurun ibuke. Lelah diriku mencoba mempertahankan Tibote titik, Pak. semua Tibote demi titik. cinta. Bendak ngrusi vokal. Walau terkadang diri rendah terhina. Namun Jangan apa kula? awakmu yo ngono aja tersinggung to, Nduk. Mau Wong sinten? titik wis. Lah aku ki lho lek kowe mbiyen selalu njaluk contoh aku bareng saiki pinter terus lek dicontoni Didik aku apa kowe ngono. Pak aku kurang lembarane iki kurang 3. Wani ngono lho saiki. Iya iya. Terus namun Tepet, Mando. diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. wah Langkah terbaik hanyalah perpisahan. biarlah Biarlah cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan diriku berputus asa. apa. Aku jan karo sampean iki danan tenan. Nah, Lekas ndenggelmu. Danan kok. Ya, Nduk. nggih. Pilihanmu tembangi apa sing iso diaturke kena dinikmati para sepuh, para punden karo kanca nom-noman. Nggih. Tembangin jenengan mawon nggih manik. Apa? Memanik. Nggih. Wah, iya ya apik, Nduk. Apik. Niki ugi permintaan saking Mbak Fitria Eka wonten Hongkong Rama ingkang sampun menyupport jenengan selama niki. Piye? Mboten mireng malih. Rada banter nek ngomong aku rong pati krungu. Menika tembang pamundutan saking Mbak Fitria Eka wonten Hongkong Weh, Rama. salah. Diaturke sik khusus untuk Mbak Fitria yang ada di Hongkong. Nggih. Mbak Fitria, saya Pak Sun Gondrong Kondo Wahyu Widodo mengucapkan banyak terima kasih panjenengan sampun paring dateng anggota kula kanca-kanca Waranggana menika dados seragam ngono. Tak dadekke seragam Cahayu ngono. Pundi? Oh nggih, ndek wingi nggih. Piye lho kowe iki? Nggih. Piye lek muni piye kok pundi diparingi Kan Mbak dereng Fitria to dados, mongko nggih. ora titik seharga motor Scoopy anyar. Nggih, leres. Terima Leres kasih. niku matur sembah nuwun Ah, Mbak Fitria. dadi tak Eka. dadekke seragame sinden. Endi ngono ya? Mboten, nika dereng dados. Lah ya durung dadi ngono ya. Diaturke ya manik. Dados Mbak Fitri yang ada di Hongkong, kula dongake kanca-kanca sedaya teng Hongkong niku kaparingan bagas kewarasan, murah, Rezeki. panjang yuswane. Amin. Sok nek bali ning Jawa nanggap wayang. Amin. Ya, diaturke. Pelok kene Mas, monggo. Iki wis ora nggih jam-jaman lho ning kene wong ning omahe dhewe kok. Nah, nggih. Wong mbak kakek arah kuwi kaya bapakku dhewe kok.
mung sliramu kang dadi manik ing kalbu pindha ratna kang katon malelo kalengku kiya tansah eling nadyan nada rasaku tansah sumending rino wengi aku mung tansah ngenteni tanpa kata ngidam tetes sing tresno kasatuku dadi tetaline atiku kang tansah nandhang kasmaran. Yo. Oh.
saking dalu